budaya campur sari. Nyi Sudarne Ita Puspita Ayu Saufitri Putri Herlina. Bajing loncat dah semua bajing loncat. Alhamdulillah. Sik. Desa Mlati kene ndak dalane elek no. Kok iso? Kok ono slender. Di. Iki slender. Kowe ngenyek wong. Ngenyek wong. Ora tak belani dar. Belani. Tenang. Mbok arani slender. Mas Ham gambar apa Mbok arani slender? Ayo slender. Lho ngene kok slender. Apa? Kombi. Ki ngombe dasem kok kopi semono. Tak eloni dar, tenang tak eloni. Allah. Anak terani ayat, ora terani ayat. Ora yatem sepatu kayak ku. Oh, piatu nyok, piatu. Caritane wayang Jawi. Suara kok ngene. Iki entuk 10.000 apa ora? Aku mau rene. Langkoti Raja Darwat Raja arane. lali aku kingko. Rahwana Raja arane. Abang. Durang. Iya. Gawe geger nyolong Sinta. Iki dicolong ro omahe piye? Ro omahe nyolong. Sinyo ancotum. Apa? Aku mbok ancuk-ancukno. Anoman cancut tumandang ngaleng kau wis dadi hawu kabah Guyang banyu. kabang gede jroning prat Kabang.
Krojen dah. Apa tak jogeti ya? Matur sembah nuwun niki mau Al Artis Raka Budaya. Raka Budaya. Iki mau kagem Sing dipimpin Raka Mas Cipto Cipto. Sudarsono. teko di Ke Desa Bacin. Bacin. Ayo, aku mau ngomong Mbak piye? Bacin. Oh, Bacin. RT loro RW 1 kecamatane Bae. Mbae. Kabupaten Kudus. Iki langsung bae Mas. Heeh. Iki sing ditenggo-tenggo para warga Melati. Melati Lor. Nggih, diaturi lukaku nggih, Mas. Diaturi lukaku. Raka Budaya. Raka Budaya Sambor Sari. Satu tembang ada lukaku. Belum kering lukanya hatiku, luka bekas kau sakiti, tapi kini engkau kembali memohon Kanada Campur Sari. Mas Rian, matur sembah nyanyi kowe kudune bar 5. Duet kang loro. Aksi Kenny.
matur sembah nuwun. Satu tembang ada Lukaku bersama Raka Budaya Campur Sari. Kanggo aku dhewe ra. Raka Budaya Campur Sari. Aksi Dedis. Betapa hati tak bahagia bila kekasih yang lama ku rindukan kini dia datang. Dia datang seperti dahulu setelah lama meninggalkan diriku sepi sendiri. Raka Budaya Campur Sari, aksi Dani. Alangkah bahagia pertemuanku kali ini setelah berpisah sekian lamanya. Semoga selamanya dia berada di sisiku, tiada pergi lagi, tiada sunyi lagi, sampai akhir nanti selalu berdua. Betapa hati tak bahagia bila kekasih yang lama ku rindukan kini dia datang. Dia datang seperti dahulu setelah lama meninggalkan
hadirnya Ita Puspita. Player sentimen. Raka budaya campur sari alah. Aksi Denis. Ayo bos, ke komisnya aja. Asik. Tak, Renta. Yeah. Iki ya ketek YouTuber ana loro kae ketek YouTuber Mas ya. YouTube. Iki ono nang telu. Endi? Iki kok. Iko dudu. Apa? Delok tayub. Ternyata ayo permasa aku nyoting. Kae masih kae ketek YouTuber. Ah YouTuber. Ya. Jan iki ketek aja kok arep sugih gitu. Hah, datune tembangnya apa? Ayo apa? Nggih, diaturi kalah weton nggih, Mas. Oh kalah weton. Oh, nggih. Senerian Raka budaya campur sari. Aksi Denis. Terima kasih matur suwun. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman terasido kebojoan. Satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu diedong ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora mareke, kok koyo ngene nasib sing tak rasake. Yo ngopo awak dhewe mbiyen kepatok, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu wetone ora ketok. Loro koyo dipateni nanging ora mati, Gusti paringi tuangan ati. Ayo Mas. Satuanku telu, satuanku wolu, jane wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke, kok koyo ngene nasib sing tak rasake.
Raka Budaya Campur Sari Aceh Audio. Terima kasih matur suwun. Aksi Denis. Matur sembah nuwun. Nah, kalah weton satu tebang koleksi dari Raka Budaya. Apa? Satu tebang ada Lintang Asmoro, Nyai Darsek, mesin dan modern Raka Budaya Campur Sari. Raka Nada Campur Sari. Wong ayu dasana mungkin arya tombo susah rone apa
ngerti apa mau dulu garuk lagu kok. Apa? Bu Yuli kae lho. Ayo, monggo sineran Raka Budaya ada hadirnya Ita Puspita. Monggo Ita. Ayo support terus. Oh ayo bos, sini bos. Ayo ayo ayo, yang mau nyanyi, monggo. Los. Sik, sampean sik. Rindunya hatiku padamu kasih, dunia hatiku sungguh. Aku datang kepadamu, jadi Oh kasihku, oh sayangku. aku sayangku, Monggo. aku Suaraku berdiri. kasihku, Aku padamu. aku bangga kepadamu, jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Raka Budaya Campur Sari. Sucinya cintamu meluluhkan hatimu, sucinya
Monggo. Raka Ayo, Nada Sa, Campur Fitri. Sari. Putri Herlina, Dita Puspita, Nyi Sudarse. Ayo tanggung jawab, ayo. Seket masuk rene. Tak golek lo ibu.
kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut batang kapune ning jaba ketertenan angine saya dewasa sarang enteni gede terang nanging sinau tali ning tengah udan gede tresno yo Iki dibablasno rek kae Mas. Mergo jono jaran dore Mas Deni sampe ngedor kok. Keluargane wis teko. Ben, kecere. Ben, kecere Ben. Ije Ponorogo iki yo. Ponorogo. Ayo Ben. Ada juga suara gamelan Ninggang ikut ada di tengah lapangan Yo! Senengi asanange Sorae penontonmu penghibur Tak sabuk, sabuk Tambah senaranya hiburan Dari Rius asli dari Ponorogo Oh ah oh Oh ah oh Oh ah oh Raka budaya campur sari. Oi, ayo cep. Ayo Mas Sofian. Aksi Denis, terima kasih matur suwun. Asik dengan goyangnya Dasar nasib memang lagi Ayo cep, jadi cep. Ayo cep. Menari jantung keberatan reok Ya. Raka budaya. Wah, wes jadi nogo iki kae. Ayo Bil, Yo. Hey. Senenge. Tak sogok. Sogok. Hari renyap asli dari Ponorogo
Matur sembah nuwun. Nah, terima kasih